Ya Mbak Suci diaturke. Bawa pepiling mau ngurut. Ayo. Anu nanu wasitodi. Monggo ayo. Wasitodi Anu nanu nanu saking Prawinasis. suarane apik, pawakane cemekel ya ta. Tur ya ayu, sarjana magister seni. Wah, bejane sing lanang ya, Tru. Ayo. Wah, Tegane kambil ijo, karepe bejane sing di bojo. heeh. Tegane kambil gading, Karepe bejane sing iso nyanding. iya, syukur. Tegane kambil nom, Apa? dikai es karo strup enak awan-awan. Aku ora tekon karo kowe. Aku ngomong karo kowe rumah saku kok dosa aku iki. Lho dosa ya njaluk ngapura. Kalah Sudimen. Ojo ngapura. Lah ben gak ngono minta maaf. Yo, Mbak Suci lanjut. Ngono. Ngeling ngono wong urip ning donya. Ngeling ana wong urip ning donya. Bebasan mung, ayo. Bebasan mung mampir ngombe. Wih, gong wong urip ning donya iki bebasan mampir ngombe. Ya ora ngombe tok. Ya mampir anak-anak barang kuwi kok. Oh, kuwi mung ibarate kok. Tegese cekak utawa ora suwe ngono ya. Heeh. Mula donya iki sawah tegalmu, tandurana sing becik, pamrisuk tukule kowe gen ya nuwuhake tetuan sing becik. Heeh. Yo jejere iki. Nah, sing wutuh-wutuh sik sindene, sing setengah keri. Ayo. Maksudnya pripun? Ora apa-apa, suarane sing wutuh. Nek kowe ora kelarisan dadi suaramu. Wah, wingi piye nyablon anu nyaron kok nyablon. Nyaron kok nyablon. Ayo. Ora tukang Yo, Mbak nyaron. Dita. Nonano. Salat kang lima. Neeno. Waktu. Terus Ayune koyo tansah Mulane. biyen lampahi. Hup, yo genten dini. Ayo. Biyen delok kok ngono. Ngapa ta? Ayune kok ngono. Biyen diapusi wong lanang. Sopo? Piye? Ayo gampang dihapusi wong lanang ngono ta. Ora kok nesu lambemu koyo mangan bayi. Lah ngapa? Wis ben. Ayo Din, ya Din, tutuke Din. Ayo. Iku cagak agama. Tutukno singmu dhewe sik, Din, wis. Nggih. Mergo rabi ora jaminan bahagia. Heeh. Eneng kancaku ngono iki. Sinten niku? Ya seneng rasa tak Oh, kandhani. enten. Heeh. Wonten kata-kata tidak perlu cepat, yang penting tepat ngoten Ha ta? iya no genah no. Mumpung sih dhewe dinikmati sih, ya ta. Nggih. Dolan rono iso anu apa penak. Wis ngono kuwi. Eneng kancaku jane wah jan cepet-cepet rabi saiki pucet. Ayo. Saiki guayane ora tau padang ayo. Lah iya, betul kok betina nggawa hawa ayo. Yo, yo. Rene mingkup ayo. Yo. Bobote kados nggih susut to, Mas? Heeh, wis ben. Wis ora usah olahraga iki ngenes e susut ayo. Susut wingi tak goning jagalan gak payu ngono. Masan kaya sapi. Ya ditutuke, Din. Ayo. Pakar tikang Noeno. luhur. Rumangsane iki rabi iki mung paitan tetak tok ya iya. Ora mikir butuh, heeh. Yo, ngadohken tumindak mungkar. Ngadohken tumindak mungkar. Yakti urip, yo. Yakti urip. Manggya tentrem. Manggya tentrem. Lahir batin. Sik ere keri. Ya. Oh alah. Ya wis ra apa. Manggya trentem ayo. Ora apa-apa ya.
Iya, ora apa-apa. Nek sing keri kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa mergone ayu tur isih ijen ya. Nek sing keri Eka, oh. Semprot Magic Force ayo. Ayo. Oh, aku memang yo do kedep kabeh. Ayo. Ya Din, ya Din. Manggya tentrem. Ayo. Manggya tentrem Lahir batin. lahir batin nonane Loh, ya ta. Weh ta. Bejo donya akhirat. Pacare mondol iki. Ayo, bejo donya bejo donya akhirat. Loh, wis entek lagi. Wis wah, sing ngedum kleru bae ka urung rauman bae. Wis men, kowe langgame sik. Yo Kak, kowe langgame buka celuk. Maka, yo pepiling diaturke menika kula kintunaken dhateng Pak Martono Bojonegoro ingkang menapa monitor lumantar live streaming. Maka, yo Kak, yo Kak, yo Kak. Neno, ayo. Wes wancine tansah dieleke. Wes wancine padha nindakake. Aden wes kumandang kayae sedayan. Tapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jagai agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen Manune salat saya dikatake tidak mungkar magrib lan isa jangkepe merayakan ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama kelingan ning dunya Maka, irama seger Kak. Maka, yo. Yo. Maka, kurus daya, yo. Yen wasine tansah dieleke wis wasine padha nindakake akan sunatan kayae sedayan tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagai agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingkat demi tidak mungkar magrib lan isa jangkepe rayakan ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama kelingono ing donya mung sedhela sampe lan tawakal rasa sing kuwasa yen kepengin wis munggah Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken pepiling, monggo lenggah.